Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Nur Aliatur Rafiqa saking kelas 11 IPS 3. Kula ten mriki ajenge berpidato bertema berbakti marang tiyang sepuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Dumateng Bapak kalian Ibu Guru, dumateng sedaya rencang-rencang ingkang kula tresnani lan kula hormati, hadirin ingkang kula hormati, menika perjuangan ibu kita nglairaken kapripun kantun kita dados peputrinipun, kapripun menapa ingkang sagednipun aturaken dumateng tiyang sepah kalih kita. Kedahipun kita sami-sami dedonga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, muga Allah paringi welas asih dumateng tiyang sepah kula. Kados tiyang sepah kula welas asih dumateng kula wiwit kula alit. Salajengipun napa ingkang saged kita aturaken dumateng tiyang sepah kita? Nggih menika dados putra lan putri ingkang saleh salihah. Monggo sesarengan kita madosi ridhonipun tiyang sepah. Monggo sesarengan kita madosi berkahipun tiyang sepah, sebabipun menapa? Ridhallah fi ridhal walidain wasufullah fi sakhatil walidin. Ridhonipun Allah wontenipun ridhonipun tiyang sepah. Lan ugi murkanipun Allah gumantung murkanipun tiyang sepah. Menawi tiyang sepah kita ridho, insyaallah Allah ugi ridho. Mugi-mugi mawon kita sedaya dados putra lan putri ingkang saleh salihah. Amin ya rabbal alamin. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken, umpami enten klintak-klintunipun kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.